Niwangsuk mono madi luwih ana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Udatara. Ora manguta dhisik Kakang Pati Udawa. Ayo ndadekake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Patih Udawa. Nonton inggih dipuji sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada Prating delahan Gusti kula ingkang sinuhing Ndrawati. Wanter sabda pangandika paduka amiji dhateng pisawanipun ing abdi pun Patih Udawa. Kepareng kula cumadeng dawuh sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuhun. Kakang Patih Udawa iya. Kadiparan anggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting Goring Ndrawati. Kakang Patih Udawa nurudyake matur marang panjenengan ingsun samendang aja nganti ana ing karembit nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula Gusti kula ingkang sinuhing Ndrawati. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya boten badhe anguci wani para kawula sami sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negaring Ndrawati. Medhaipun para abdi perjurit boten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridane ngabrang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka boten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung semangga kabandhemna diweji sesembahan kula. Kakang Patih Udawa karya bombong tias ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggonira ngadhep ngarsaning ingsun Kakang Patih Udawa. Sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Malah dirilan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk ngersa paduka Gusti kula sang nata ing Ndrawati. Kakang Patih Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha Kakang Patih Udawa. Apa dene sira Dimas Haryostyaki prayogakna nggira ngadhep ngarsaning pun Kakang Yayi Dimas Garbaruji. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang rayi pun Setyaki Kawa Prabu. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Kawa Prabu jimat sembahan kula. Dimas Haryostyaki ingsun tamah karya bombong tias ingsun ora liwat pangestu ingsun nampanana kula punika jimat paripe dayanana ing kasantosan. Atmajaku Samba prayogakna ngira ngadhep ngarsaning pun Rama Yonggir. Atmajaku Kusuma Kilatmaka. Kawula nun inggih Rama Prabu. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun Samba. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Rama Prabu. Ya Samba ingsun tampa. Akarya bombong tias ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula punika jimat paripe dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama Prabu. Prayogakna nggara ngadhep ngarsaning pun Rama Yonggir Samba. Kawula non sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra ing Parang Garuda pun Samba. Nuwun sewu Kaka Prabu. Ngantos randhat anggen kula ngacarani rawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu sepinten genging kalematanipun ingkang rayi diagung pangaksami Kaka Prabu Baladewa. Sarawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Kaka Prabu. Sesembahan kula Kaka Prabu pangayoman kula ing Mandura Kaka Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara Wayabtara jagat Patih Indra Jaladewaku. Ya Kresna. Mustak tampa sira yayatur pasegan tumraping pun Kakang akarya bombong penggaling pun Kakang. Ora liwat pudya pangastawaning pun Kakang tampanana Yai Prabu Ndrawati. Sanget anggen kawula midhatosaken jimat paripe dayanana kasantosaning lair batos kula Kaka Prabu. Mboten langkung ngaske cakna anggen jengandi kula lenggah. Kaka Prabu Mandura Yai Prabu Ndrawati kaya kurang kepenak. Nggone pun Kakang prapta ning negara Indwaraka dina samengko iki Yai Prabu Kresna. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena iki lho dene Demawahing Tawang Tuwang po. Ingkang putra pun Samba ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Wa Prabu ing Mandura. Anak lanang Hanindita bocah mursid isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Ya Samba.
ndak tampa sira ngaturke bekti karo wong tuwa ora liwat pangestune wakmu Mandura Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Mboten langkung kasih kecakno anggen jengandika Lenggawa Prabu. Wa Prabu ing Mandura. Kula Batmat Jaku Samba kaya ora kepinak. Praptaning wakmu ing negara Indrawati dina samengko iki. Kula Prabu. Madyan ingkang raipun setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kala Prabu. Dimas kadangipun Kakang Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Warsniwira. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Diwaji nadyan ing ngabdipun Pati Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Diwaji. Kakang Pati Udawa, inggih kasinggihan mekaten. Kakang Udawa wonten timbalan ing adhawuh. Yen piranganing para nayaka Punggawa munggah ing Kyai Prabu Kresna atur pangabekti kalawan panjenenganing sun tak tampa kanthi lega-legawaning penggalihku. Nanging aja lara atimu yen to sira Kakang Pati Udawa ngaturke bekti karo Baladewa paripaksa aku ora bisa nampa sembah ing Kakang Pati Udawa. Lajeng dosa kalepatan kula menapa Diwaji dene paduka mboten nampi dhateng sembahipun ing abdipun Udawa. Menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang. Kula mboten badhe suwala kula aturi paring dawuh. Kakang Udawa wonten timbalan. Aja kaduk ati kajron penampa. Yekti Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa. Nanging ngelingi nadyan Baladewa kuwi wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ana ing praja ing Mandura. Nalika muda aku urip ana ing Widara Kandhang ginula wentah dening Bapa Sakupa bareng karo Kakang Udawa. Malah akeh panggula wentahing Kakang Udawa ingkang migunani tumraping uriping Baladewa. Nganti seprene Baladewa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha pisan. Dene dungkap angka 2 yen didelok saka yuswa, saka umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbangane Baladewa. Dosa apa ingkang bakal tak sandhang yen to aku wani nampa sembahe wong tuwa kaya Kakang Udawa. Mula ora ngilang-ilangke nadyan aku wis dadi ratu, aku ora isin, aku ora bakal lowel. Aku sing kudu ngaturake sembah kelawan Kakang Udawa. Wektu dina iki kalodhangan ingkang mirunggan sembahku Tampanana Kakang Udawa. Lho, menika saestu sinuwun. Ya, tenan. Waduh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Weh lah dalah. Isih ketok uwong awakku. Prantik puno nek nang omah diwaneni bojo. Neng kene di entuk sembahingan sinuwun Prabu Mandura. Kakang Udawa iya. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Diwaji. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning Baladewa negara Indrawati. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi asu ingkang dadi napas asat ingkang dados riwe akarya kejut sotaning manahipun ingkang rayi Indrawati dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang sakderengipun upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka ing Mandura saestu kula nedha ngrakit rata kencana kinarya medhuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampean paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura kacihna tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Mandura jagat wasisaning Bathara Wayah loro jagat yayi banget panarimaning pun Kakang dene mengkono wiyosing pangandikaning Siadi nadyan nembe kawiyosing pangandikan wae persasat kaya wis tumplak pun jen sinundul puyuh penggaling pun Kakang kaya kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu nanging Kresna tata upacara ning kaprajaning mengkono mau ora sak trepe lamun sira pisungsungake kelawan pun Kakang Mandura sabab ngerti yo pendak-pendak pun Kakang sowan ning praja Indrawati pangrasaning pun Kakang tan prabeta pun Kakang kundur marang praja Mandura semono uga mangsa kala besok lamun kula wangsa Ndwarawati nedya tetinjo marang negara Mandura ilangno jigo kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi Mandura rengkuwon kaya dene Ndrawati Yai Prabu Kresna matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten daya-daya sakmangke kula cumadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka pareng tedhak wonten ing praja Ndrawati menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana suwawi Koko Prabu kula kanthi manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ndrawati Koko Prabu Mandura Yai Prabu
wonten timbalan ngadhawuh apan kepara nyata dene prabuanipun Kakang ana negara ing Durawati iki sayekti ana wigati ing bakal ndaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Ya mung aja nganti dina dungkap panampaning sira Yai Kresna. Apa ana palilaing Yai Prabu Durawati rada mingset nggon kusuman supaya cetha panampaning Yai Prabu Durawati. Apa ing bakal ndaturake marang sira Yai Prabu Kresna? Kula sumanggaken Purbawasisa wonten asta paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa ingkang sepisan pratanipun Kakang kuwi nambani kelawan ana ing penggalipun Kakang. Lakar Puswatara Lama pun Kakang ora sowan marang Praja Indrawati. Mbok menawa hitungane wis ana sak warsa pun Kakang ora sowan tetinjo marang Praja Indrawaka. Kasinggihan mekaten Koko Prabu setunggal warsa paduka mboten kepareng tedhak wonten Praja Indrawati. Lah dalah. Mula ora aneh yen to pun Kakang duweni rasa kangen kelawan kadang-kadangku Indrawaka, luwih-luwih Yai Prabu Kresna. Ndak selake ninggal marang kewajiban minangka Nalindra ing Mandura, tumulipun Kakang budal marang Praja Indrawati. Bareng pun Kakang ngancik tapel wates negara Indrawati. Waduh, Yai, ora nyono babar pisan. Lah kok jebul kaya ngene undhak ing Praja Indrawaka. Sakwarsa pun Kakang ora sowan undhak ing wewangunaning praja tumpuk matumpa-tumpa. Malah nalika pun Kakang prapta ana ing Karang Pradesan, prapta ning tepining desa-desa ngadesa. Katun banget yen to para kawula padha sengkut gumregut bangun praja kanthi adhedhasar karukunan lan kamanunggalan. Para among tani padha sesendonan, sesindenan mikul garulukune ngiring raja kayane garap Tegal lan sawahe. Inggih Koko Prabu kasinggihan mekaten. Bareng pun Kakang ngancik ana ing kutha Gara-negara Indrawaka. Walah dalah. Lah kok beda karo taun ingkang sekepungkur. Nalika pun Kakang prapta ning Praja Indrawati, dalan-dalan saiki wis alus. Kabeh katon reja, kabeh katon ijo royo-royo. Malah wadah reget ana ing pinggir dalan dipadha kabeh, banget nggone gawekake bombong pun Kakang. Wah, Durawati berseri tulisane. Nggih. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Menika awit saking igo pertikilipun sangya para kawula ingkang dipun gula wentah dening pun Patih Udawa. Wah, edan. Ing kene pun Kakang rumangsa meri. Merining pun Kakang ora perkara meri babakan kadonyan, babakan sugih kuwi ora. Nanging merining pun Kakang babakan Yai Prabu nggone bisa gula wentah marang sagung para kawula. Gula wentah marang sagung para nayaka lan punggawa wekasan saengga iki ana apa Yai Prabu? Nggih. Koko Prabu kendel kemawon mboten dados sabab menapa-napa. Ya wis. Kang mangono pun Kakang rumangsa seneng. Dene Yayi kacekna bisa minangka dadi makuthaning bangsa Indrawati. Iki kasinggihan mekaten Koko Prabu. Negari menika sinebat sentosa. Menawi tigang perkawis menika saged nindakaken kewajibanipun piyambak-piyambak, negari menika saged katingarja. Menawi sedaya kewajiban menika katindakaken kanthi adhedhasar jujur, Koko Prabu. Lire piye Kresna? Negari menika katingal sentosa utawi katingarja. Menawi tigang perkawis menika manunggal. Lho la iya, telung perkara kuwi apa wae? Setunggal menika Nalindra, angka kalih Nayaka, tetiganipun kawula. Lire piye kok iso kaya mengkono? Nalindra dawuh kaliyan Nayaka. Menawi Nayaka menika nindakaken kewajibanipun kanthi jujur, dipun dawuhaken sangya para kawula wekasan tuwuh rasa pitados saklebeting manah, mboten wonten raos tida-tida. Kawulanipun pitados kaliyan Nayaka, nayakanipun pinitados kaliyan Nalindra. Ing mekaten negari menika ketingal sentosa tuwin badhe ketingal reja. Amargi mboten wonten Nayaka ingkang wantun ngenggokaken parentahing Nalindra, tuwin mboten wonten kawula ingkang wantun badal saking redhawing Nayaka ingkang minangka dados lidah sinambunging Nalindra. Koko Prabu, walah dalah becik kuwi apik. Mula ora aneh yen to negaramu saiki wis katon becik katon reja. Pun Kakang melu seneng Yai, pun Kakang melu bungah, pun Kakang melu bombong. Dene negarane adiku lanang Yai Prabu Ndarawati luwih tinimbang ingkang warsa ingkang wis kepungkur. Merga
Yen pun Kakang sowan ana negara Ndrawati sakwarsa kepungkur mongko saiki pun Kakang sowan ana ing kene mongko ora ana undhakan tumrap negaramu tegese nggonmu minangka dadi makuthaning bangsa ing Ndrawati kuwi ora iso ngesui marang para kawula. Koko Prabu berkah pangestu paduka kula suwun mugi-mugi Ndrawati langkung sae tinimbang ingkang sampun kepengker. Kakang Udawa wonten timbalan sinuwun. Apa ingkang dumadi ning Praja Ndrawati kuwi ora kok saka Yai Kresna dhewe nanging uga saka lelabuhaning Kakang Pati Udawa. Menapa ing sampun kula tampi saking dawuhipun Sri Naranata mboten nate kula enggokaken tartemtu tulus kula dawuhaken dhateng sangya para kawula. Kuwi bener. Kang mangkono akeh kawula kang percaya marang Pati Udawa. Mula ora aneh yen Kakang Pati Udawa dawuh apa wae kawula mesti mestu padha. Kuwi merga nggonmu dipercaya dening para kawula kasinggihan mekaten. Wah, upama Mandura kuwi duwe patih kaya Kakang Udawa, tak kira undhaking negara Mandura ora mung mandheg dalan. Inggih. Lah piye meneh? Kapatihku kuwi Praguta wis dikandhani ora tau gugu. Kon dawuhke apa-apa marang para kawula. Tak dawuhi saiki lek dawuhke marang para kawula seminggu sakbare. Apa ora jenengku jenengane wong sing ora tulus nglakoni kewajibane. Mangke saged dipun dandosi sinuwun ya. Muga-muga Praguta tanpa beda kaya sing mbok lakoni. Kasinggihan mekaten. Koko Prabu, salajengipun kula nyuwun dawuh menapa to sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ndrawati ingkang wigati mboten namung tuwi dhateng kararjanipun ingkang rayi. Kula kinten kula mangertos wonten ingkang langkung wigati ing paduka ngendikaken dhateng ing rayi Ndrawati Koko Prabu Kresna. Kula wonten paring adhawuh. Ngerti ya? Sowan kula ning Praja Ndrawati iki mung kepengin nyuwun ngampil ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma. Sekar Wijaya Kesuma? Ya, pancen mengkono. Kuwi gatosipun menapa? Yayi, kowe tak kandhani. Lan kowe tak wenehi ngerti yen to kahananing Baladewa dina samengko gempal penggalihku. Persasat aku wis kaya ora entuk jeneng ana ing ngareping para kawula Mandura. Liripun kados pundi paduka paring dawuh ing mekaten. 3 sasi wis kelakon tekan saiki Mandura iki kaya ketaman pegebluk. Mandura kaya ketaman welaking Jawata. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko kabeh madal sairing usada. Wis ora kurang kaloripun Kakang ngrawuhake para Brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigar tanantuk karya. Nalika semanapun Kakang nglakoni tapa brata wancine anggara kasih pun Kakang sarenaritis sesemek ron raja mula bebantal boto sarimbak. Jroning pun Kakang Nendra mau nyumpena entuk wangsiting Jawata. Negara Mandura bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen Mandura tinengganan Sekar Wijaya Kesuma pusaka ing Ndrawati. Mula Kresna sawanipun Kakang ing Praja Ndrawati iki sayekti kepengin nyuwun tulung kelawan Siadi. Tulungana pun Kakang. Tulungana Baladewa. Supaya pun Kakang isih dipercaya dening para kawula bisa ngembat kendho kencenging pernatan amis baji ning negara Mandura eneng pundhaking pun Kakang. Nah yen to Yai Prabu Kresna ora mitulungi karo pun Kakang ing Mandura, wah pesthekno yen to ora suwe meneh pun Kakang bakal lengser ke Prabon. Merga sakeh keklempakaning para kawula ingkang padha ngrasani marang Baladewa, ingkang padha ora percaya marang Baladewa. Merga aku ora bisa ngendhak pagebluk ingkang tumanduk ning Praja Mandura. Mula Yayi tulungana pun Kakang. Sekar Wijaya Kesuma ndak suwun ngambil tak boyong ning negara Mandura. Mengko yen wis paripurna anggonku bakal madhange kahanan negara Mandura. Tak kundurake Kresna. Tak kundurake kowe aja kuwatir Yai Prabu. Sidemadyaning Pasewanagun Negaring Ndrawati. Nalika semanten tinampi nata ing Dwaraka pangandikanipun Raka ing Mandura Prabu Baladewa. Parandiran dadosaken legeg jroning driya sang nata ing Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Mlenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujar ganten wardu cara wong keca nang durung abang idra drumanding dasaring pertala kasaru geger njaba. Pihak ngarsa tangkeping punika sebambun amuk apa to kang dadi darunane? Ora lumacan orang cek gajah medhot saka wantilan. Kejawi namung sawanipun putra ing Jodipati satra ing Randu Gumbala Bambang Antasena wanteng mancat pancen iki minggadat loya.
Agar cingak kang samya mulat mangrombrahing para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggir jaluk dalan. Awasisaning Ubathara wayah pro jagat ilatal. Ora pangling iki kaya majaku ngrandu Gumbala. Antasena ingkang suwana ning Projeng Ndrawati, nggih. Bocah bagus anakku cah Jarot. Antasena padha rarja sak praptamu, nggih. Pangestune Pak Di slamet tekaku Pak Di. Projeng Ndrawati, nggih. Bocah bagus anakku cah Jarot. Antasena padha rarja sak praptamu, nggih. Pangestune Pak Di slamet tekaku Pak Di. Aku ngaturke sembahku katur ya Pak Di. Iya tak tampa pangestuning awakmu Ndrawati tampan ana tak gegem dadekake jimat. Antasena padha rarja sak praptamu. Pak Di Mandura. Ya. Kok lenggane Ndrawati? Lho, apa ora entuk iki ngene adikku kok iki piye to? Oh iya ya. Ayo nyuwun pangapura. Wilujeng sowanku Pak Di aku ngaturke sembahku katur. Yo tak tampa. Wah, kowe kok kaya katon men corong men to iki. Ya Antasena gawean kene kok Pak Di. Oh, mulane kok kaya mencirit. Breng nang mripat. Rasa disawang. Nggih katuran karaharjan rawuhipun. Paman Setyaki slamet tekaku, aku ngaturke bekti katur ya Paman. Nggih, kula tampi dawa sami-sami. Nggih katuran karaharjan rawuhipun Anggir Antasena. Pak Di Udawa slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur ya Pak Di. Dangu mboten rawuh wonten Widara Kandhang nggih. Kewajiban kasatriyan akeh Pak Di. Ya sesuk kapan-kapan tak selake aku tak sowan ning Widara Kandhang. Duwe apa wonten geblek. Kuwi lah, seneng aku kuwi. Inggih, sampun radi mambu. Wina Udupati tak jotos lho pisan. Wong anak satriya kok di suku geblek rada mambu. Dimas padha rarja sak pratamu Dimas. Kakak iya. Slamet tekaku Kang. Aku ngaturke bekti katur ya Kang. Tak tampa pangestu tampan ngono ya Dimas. Iya, ndadekake jimat. Dayanana uripe Antasena. Antasena piye? Janur gunung kadingaren sowan ning Projeng Ndrawati ana wigati apa? Sepisan aku ngaturake sembahku katur ngersane Pak Di Kresna Siwa Ndrawati. Iya, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Heeh, angka loro janjane aku tekan kene iki kaya dene wong bingung. Lho, bingung sebab apa? Lah ngene tak critani. Nek Pak Di ora prisa, tak caosi prisa supaya ngerti lelakon sing dumadi ning kasatriyan Jodipati sing magepokan karo bapak. Bapakmu Werkudara. Heeh. Lho, bapakmu ya gene Antasena. Bapak ki sono karo tengah sasi iki lunga. Karo tengah sasi iki lunga. Saka kasatriyan Jodipati, geger anak-anak Kakang Antarja, Kakang Garwaca, aku bingung kabeh. Wah, si Mbok Arimbile nangis gulung koming. Lah bapak kira tau lunga kok ujug-ujug lunga mongko tanpa pamit. Gagak bongkol podang binoreyan macan anggelur kuwi ora ana sing diweling karo bapak, tindake ning endi. Lah dadake bingung. Mula Kakang Garwaca, Kakang Antarja nyebar. Aku ya melu goleki bapak. Aku ki nuwun sewu. Aku ki rumangsani wong bodho kok ya dadak goleki bapak ki barang tekan dalane aku bingung. Aku lek arep golekku nendi lek takon sapa? Wong bapak ora pamit, bapak kuwi ora ana welingan apa-apa. Iya. Lah Sukalima apa wis tok marani? Bapakmu ki siswa Sukalima sing ditresnani karo Begawan Durna. Aku sowan ning Sukalima, Simbah Durna ora ngerti lungane bapak. Bapak ora ning Sukalima. Ora ning Sukalima? Ora. Lah terus aku mandeg dalan bingung. Aku kelingan karo Pak Di Kresna. Nyut. Sing mak nyut apane?
Pikir aku ki lho. Pikir aku ki manyut kelingan Pak Di Kresna. Pak Di Kresna ki titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu, dewa sing tukang nentremke jagat. Mula Pak Di Kresna kuwi diarani Sasra Sumpena tegese kang paningal sewu. Pak Di kuwi ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakon sing Pak Di ora prisa. Lah saiki tekaku ning papan kene, aku arep nyuwun priksa karo Pak Di. Bapakku ki nendi? Nek pancen bapakku isih sugeng, tak paranane tak jake kundur ning Jodipati. Ning nek bapakku ki upama jinempana ing angin utawa ilang tanpa tilas, tegese bapak wis ora ana. Muga-muga aku iso nemokke anu kunarpane bapak, tak boyonge ning Jodipati, tak ruktine sak tataning panembah. Karo aku arep takon nek upama bapak ki ora ana, bapak iki agamane apa to, Pak Di? Lah kowe ki edan anak kok ora ngerti. Bapak ki ya ora tau salat, ya ora tau. Aku ki bingung bapak ki apa kepercayaan apa kepiye. Sing wigati nek upama ketemu mengko iso dirukti sak tataning panembah. Lah iya. Lah saiki aku takon karo Pak Di, bapak kuwi nendi? Nek bapak kuwi pancen lunga lan isih sugeng, tuduna nggone ngendi? Nadyan adoh dikaya ngapa tak golekane, mengko tak aturane kundur. Nek bapak kaya sing wis tak ngendikake mau ya muga-muga aja. Bapak wis ora ana, kunarpane tak ruktine. Nek Pak Di iso nuduhke matur nuwun, nek Pak Di ora iso nuduhke, kowe ngerti to watake Antasena? Nek Pak Di ora iso nuduhke, ngerti to watakku? Iya, aku ngerti. Aku ngamuk nang kene. Lho. Ngamuk tegese wis pokoke ngamuk. Aku nguyuh sak nggon-nggon. Kowe ki anak satriya kok polahmu kaya Panakawan. Ya wis ben aku ndunggal warisan kok. Aku ngamuk ning Ndorowati, aku ora wedi karo Mak Cilik Setyaki, aku ora wedi karo Pak Di Udawa. Apa meneh anakmu lanang Samba kuwi selawase ora tau perang. Ning salon wae. Luluran bubuti kuku. Aku ora wedi sapa. Lho apa meneh kene ana Siwa Mandura. Siwa Mandura arep mbelani karo Pak Di Kresna, aku ya ora wedi. Wis ngono wae, ngerti to Pak Antasena iku ora wedi karo sapa-sapa. Lho nek anak awakku wis mengkilap kaya ngene iki. Medeni. Jagat Dewa Bathara. Antasena, piye? Saiki ngene. Kowe kuwi ya wong lantip. Kowe kuwi ya wong pinter. Senadyan Antasena kuwi wong kau, wong dosa, wong mlaha, apa anane kowe ora iso basa, kowe ora iso tata krama. Nanging ngerti ya, uripmu keparenging Jawata kuwi dadi wong ndunggal kewarisan. Monggo kinayoman dening para Jawata. Mula akeh sing padha ngandhakake anak Ngamarta kuwi ming loro sing dadi pepethingan. Siji Wisanggeni, loro Antasena. Lah nek nganti kowe kok goleki bapakmu dadak takon karo aku iki nek ngono nggonmu duwe utawa nggonmu dikondhangake dadi wong pinter, dadi wong ndunggal kewarisan kuwi ora ana gunane. Ora ana gunane ya. Nek ngono Antasena sing dikondhangke wong lantip panggraitane kuwi ya ming kabar tok, ning nyatane ora ana. Ya ngono apa piye? Aku gah ngene iki. Aku nek diomongan diolak-walik ngene iki aku gah. Aku iki ngalem Pak D dadi Nalindra sing pancen ngerti sadurunge winara kok sampean malah balik karo aku. Lho, ora balik. Ning nyatane kok ngono kok. Ning nyatane aku ngrasake aku ora iso goleki karo bapak. Lah, tegese urung binuka wiwara. Bapakmu menyang endi? Tegese bapakmu dina iki lagi dadi lakon, dikersake dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Nah dadi pintera kaya ngapa? Pintera njara langit persasat pendhita ingkang wis sak traju sak bobot kalahan para Jawata wae. Nek tok takoni mongko durung dadi keparenging dewa, bapakmu dingerteni menyang endi? Ora bakal ngerti. Nadyan wakmu ing Ndorowati ya ora bakal ngerti. Ngono ya, Dik. Iya. Mula aja banjur nganggo akal, ning gunakno nganggo akal. Lah saiki ngene, saiki gentenan bae, gentenan piye? Nek pancen kowe wong pinter, nek pancen kowe wong lantip, aku sago nuduhi bapakmu menyang endi, ning kowe kudu sago madangke kahanan Ndorowati. Gosik. Kok sampeyan ngendika madangke kahanan Ndorowati iki kok diganti sekringe sik. Lho tegese ngene lho. Padangno kahanan Ndorowati. Padangno kahanan Ndorowati, Ndorowati sing padang, Ndorowati katon tentrem, Ndorowati ora ana apa-apa kok.
tumrap kowe ora ana apa-apa. Ning swasana iki tontonan nganggo permana jati. Tontonan nganggo netra batin. Kahanane wakmu ing Ndarawati iki kepiye? Yen kowe iso madhangke kahanane wakmu ing Ndarawati, bapakmu tak goleki. Tak duduhi nandi dununge bapakmu. Ayo pikiran. Gunakno atimu Antasena. Gunakno lan tiping panggrahitamu. Aja kaya wong bodho lunga-lunga, kowe anak Werkudara lho, kowe putu dewa lho. Nek ora iso ngerti petenging pun wong Ndarawati, ora ana gunane kowe dadi anak Werkudara. Kagatri sangka pirangu rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana candak di lho ngerti apa sing dadi sebabe Ndarawati eneng daya dayoe mbutuhke pusaka negara Ndarawati arep nggo tamba negarane le Ketaman Pegebluk cocok apa ora aku ora wani matur ora sawedi jare sampeyan ngendikake padhangno atine Kresna bareng tak gagapi aku manteng pangestiku aku entuk palimarmaning Gusti ngakarya jagat aku entuk pituduh neng kene eneng daya nuwun sewu aku ora ngarani sapa-sapa ning aku nyebutke daya aku ora nyebut jeneng aku ora nyebut inisial iki apa ini dan itu sama-sama sial tegese aku ora nyebutke jeneng ning aku nggagapi neng kene ana kahanan sing Pakde ora patiya seneng sing Pakde ora patiya dadi renaning penggalih mula wektu dina iki kersane Pakde piye apa daya kuwi tak larak metu apa daya kuwi tak jotosi apa daya kuwi karepmu piye aku manggep kari manut Pakde dawuh aku nyendikani ora sawedi Pakde nek Pakde ngendika aku ngestokake dawuh nek Pakde ora ngendika aku ya ora bakal ngestokake dawuh Pakde Gugu karepe dhewe panusmaning jajalanan Sukertaning bawana iblis lanat. Kresna. Yen pancen kowe ora gelem maringake wujuding Sekar Cangkok Wijayamulya ora usah ndadake kongkonan bocah edan iki. Supaya kon nyendu karo pun Kakang. Ora usah dadak didemok jenenge, ora usah dadak disebut aku ki daya. Aku ki wong tuwa, dibalang liring wae aku krasa. Lah kok drangap-drangap ucape Antasena ngarani Antana Daya negara Ndarawati sing gawe peteng ati ning Kyai Prabu Kresna. Kowe pancen sengaja ora bakal maringake Sekar Wijayakusuma. Ya, aku ora apa-apa. Ning aja nganggep pun Kakang ki kadangmu Werda Nata Ndarawati. Sing gedhe pangapuramu lho, Dik. Ora apa-apa Antasena, ora apa-apa. Pancen kowe wong pinter, pancen kowe wong lantip. Heeh. Merga rasaku ora kepenak. Poko Prabu rawuh nyuwun ngambil Sekar Wijayakusuma. Mongko alasane dienggo dadi sarana waluyaning Purut Jeng Mandura ngene Ketaman Pegebluk. Ayo. Mora aku saiki tak takon karo kowe. Cocok ora karo atiku? Perkara apa? Wah, iki jan adu pinteran tenan iki. Perkara apa tak wangsuli? Kowe kok wani nyendu karo Koko Prabu Mandura, kuwi dasarmu apa? Dasarku aku ora percaya. Dasare ora percaya sebabe apa? Nek ditonton nganggo netra lair pancen kae Siwa Mandura, ning batin kok rasaku gagap-gagap. Rasamu gagap-gagap piye? Rasaku kaya ora yakin nek kae Siwa Mandura. Weh lah dalah, cocok Antasena. Weh lah nek ngono metu. Lho. Metu piye? Lah pirang nomoran? Hus. Kowe iki anake Werkudara kok isih seneng kaya ngono? Nggo cegalek. Mbangane ora. Aku nek ngantuki nek ora nylentrem. Nylentrem ngawur kok. Salahe angel-angel. Terus kersane Pak Dewi.
Kowe madangke penggalihe Pakde Ndorowati aja mung ketanggungan kersane padangno sisan Ndorowati. Kersane piye? Sing mlayu kae oyaken. Aku tak weruh kaya ngopo sejatine. Ya, nyuwun pangestu. Ning sampean aja ngapusi lho. Nek aku iso ngrampungi Siwa Mandura, sampean kudu ngaturke nanti bapak. Iya Antasena. Wis lenggah prayoga badhe oyake.